aja takon dosa klimpange saka sira kanca warung sinau. Caitan rada pethuk, rada pethuk, rada pethuk. Meneng wae, Mbah, lek jengking lho wae. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Pilun Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana genduran, meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Ulun. Iya. Kula nyuwun mriksa, Bu Kulun. Yen kita ora percaya kita mau kita arep apa? Tantri mana Bagong? Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Kentir, cak kentir, cak kentir. Caitan, caitan, caitan. Rada pethuk, rada pethuk, rada pethuk. Heh, iki malah kurang ajar ta iki. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ra we? Kowe ra mlayu ditenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe, tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sampe nae dhewe, kowe mulung ora. Beneran rada sampean ngerti ra bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Ah, padha wae. Plotot peteng. Wis. Sampe nae dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan. Ora ngerti bapakku. Ngapa mbegogok nang kene? Hah? Pak ulung-ulung modar jeneng aku. Bagong wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan iki putrane Bathara Guru ngongko catur Bathara Indra ingkang bakal bondo lawan kowe yen perlu tak lebokke ana ing kawah Candra Dimuka kowe sing tak lebokke nang lemari es. Iki pemaine bal-balan. Main bal-balan dasmu. Apa-apa ditendang, apa-apa ditendang. Kena kandhani ora kowe? Hah? Kena kandhani ora? Kula gelem dikandhani nek wonten Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati. Nek ora ana sing ngandhake, kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke. Ora nyawang Pandhawa, ora nyawang sapa-sapa. Tamo kabeh. Wah. Putar. Mumet eh. Gamelan wis mandeg barang kok isih begijikan. Prabu Kresna, iya dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe iki eling. Kula ora ndeng lali kok. Lho, nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Nek sebabe apa kowe dadi tingkah laku sing kaya ngono? Wong iki nek kekarepane ora kasembadan tingkah lakune sak karepe dhewe. Lho. Ora kudara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae. Kula perange ngawur sak karepku nendangi sak penake dhewe tak dilati pupune. Sapa werku dara gila merinding kabeh wae. Janaka kok candak tangane jempole ya cokot. Us. Perangmu ngawur ya men sing penting menang. Lah saiki enenge aku apa karo mungsuh aku? Welo. Kresna sinayeng manggelung mintunaken. Mintun piye ne? Kancamu piye? Isih ora Kurawa? Nek isih kon maju, kon metuke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwe-uwe cangkeme. Eh. Aku kira melu apa-apa. Aku kira melu peperangan iki. Wis tak anggap melu kowe. Anggrek Kurawa isih ngrayok Bagong titenono.
Aku lek saya mangkel ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane nganti ku. Weh, lah ngerti wae. Iye. Ana iki sing di Sandra wau malah mlayu e. Sopo? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dikarto Marmo. Durna ora ana sing jaga. Mula Durna mlayu. Niki kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Are takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karemu, sampean ku tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles kuwi tak methuke saka kono. Siap. Jane meng arep takon karo sampean mawang sulan. Nenek sampean ora iso wang sulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syaraté meng niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku wong nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal meng ngatasi aku kok ngerti karo wong tuamu iki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan iku dadi pendhita sing ampuh. Ngaten. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya nek sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kalih kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Duh, Bagong aja, Bagong iso ora iso. Wak candala bondo, lebonge pakun jalan, pakake macan. Ajen ora mlayu. Ngopo, Mbak? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhake bapakmu, Bagong, aku aja to piloro ya. Cangkemku kleboni walang. Njaluk ngapura ya, Bagong. Piye, Gong? Pon iki sing kudu menghakimi aku. Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, titano tendangi siramu. Sik, Gong, sik, aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus nek pendhita tok kurang ajari tok tendangi siramu, aku sing ora trima. Arep dikaya ngopo iki gurune bapakku. Durna iki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mula sora kaya ngono. Bener Antasena. Matur nuwun ya Putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambung nek ngerti tata krama. Ora terus sampe nae dhewe. Terus ra entuk ditutut dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi kowe? Molak-malik kowe no, Sena. Ora positif kowe. Ora grape nek carane ngono kuwi. Mau ngewangi aku saiki meng ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sik ora karo Begawan Durna aku ora ngiklaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwe-luwe kowe arep jembalani karo Bapak Durna Yang Durna. Aku ora ngiklaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketok ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Begawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena kaya ngapa?
Jopo karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awak dhewe nganti geger kaya ngene iki? Padahal mau sing ngakon kowe. Ndur antasen aku lho kepengin takon teng pundi durunge bapak kula. Ayo tak terkira nek Durna. Takon Durna nek Durna ora kraiso ditakoni ora wangsulan jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Lho. Isih tak rekam ning HP-ku. Aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna. Wosé aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku kan nekat. Nek kowe nekat saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Begawan Durna. Mutar kowe, mutar kowe. Arep apa kowe? Oh, sepeleke ora. Arep apa kaya ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe arep ngapa? Kowe arep bantu arep Begawan Durna? Kowe arep ngrincong sikile Begawan Durna? Ayo, bandanan aku. Ponangan putu Antasena lebur tumpur tanpa dadi. Wah, ngleleng iki saiki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system yo. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dumek sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora apa. Tak wis nekat tenan yo. Mati nang ora wujute yo. Pembangane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok yo wis. Nek ngono kowe ora kena tak kandhani. Ora bakal ora kandhani. Antasena. Nek bakal ora kena dikandhani. Pateni wae gunane apa duwe abdi jenenge Bagong? Wo, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendeta kaya ngono iki wah lambene jan senengane nglincipi cara bapak. Nglincipi perkara. Wis saiki keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Durna, tetep tak jotosi. Nek kan jotosi Begawan Durna, mungsuhe aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena, sing tak wedeni apamu? Iki mergane ayo, Banggal, tayoni negare ngati. Wan wong kok ora hafal sandiwara. Modar wae. Tonjo nganti mlengkung. Pasir. Pripun Kakang Durna? Lha kula manggot tang. Kula manggot tang. Boyok tugel. Waduh. Waduh tenan niki. Mesti di gift. Napa? Di gift. Di gift. Gift. Kok ngerti sandiwaraku, Gong? Lho, pemain ketoprak. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lho wis oke. Ini jak prahmen iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kuwi ya cancut taliwondo jebul tepat. Lek ku ngantem sajae keseron, Gong. Tantem goncengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya. Cacat sing wis pirat-pirat kok wae. Nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk. Bathuke atos kok. Iya. Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula ora ngerti.
Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi, Gong. Wedi masalahe. Nek aku katut-katut, mengko aku nampa duka. Luwe-luwe aku bakal dipidana. Sebabe? Sebab mung ana siji sing ngerti. Kudune ngerti mung ana siji. Sapa? Dewa. Dewa? Heeh. Papane neng kayangan. Kowe munggah ning kayangan Suralaya. Lho, apa iso ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya iki sendak mau jam 6. Suralaya basa. Wah, Suralaya to? Heeh. Krungu Surabaya. Suralaya, Suralaya. Terus matura Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke muridé. Lho. Muridé sapa? Muridé Bathara Guru. Bathara Guru iki kudu guru sekolahan kuwi kudu ning Bathara Guru. Ora tak ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Galake papat teh. Sung, kalah loro wis suwene ora jama-jama kok kalah papat. Kuwi kayangan ana kene takon, Bu Kulun, kula nyuwun pirsa bapak kula sinten? Nek Bathara Guru ora ngerti? Amuk. Kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng, dar seneng. Iki mung titahe. Dewa kuwi wong sing nguasani kayangane. Titah kae aku nek nyawang karo kowe, kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksude? Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kowe. Nek upama lara nganti lara banget iki aduh, monggo ra mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning kayangan. Ora ana sing iso ngalahke kowe, yakin aku sumpah. Menek nganti kula kalah cemplungke kawah candra di muka, tak susul. Wah, meng blok iki mingan. Iki meng kata-kata kosong iki mingan. Iki nek carane majalah ming pawartosane kasunyatan iki. Engko aku nyusul, nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae, engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten iki? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan niku liliwat ngabur. Wah niku tiketé larang. Mabur piye carane kuwi anake Semar? Ning antara iso mabur percuma. Ala dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu mulai karo bapakmu sing tenanan ming mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton, Den. Wadake. Arep ngopo kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali ra mabur. Wah, mripate merem-merem. Menengo ta iki lagi ndonga e. Mah diloke ora wis meneng. Ciripit gula batu kejep. Jiwa langkaji koko belu dem-dem. Ciripit gula batu kejepit. Cibalang kaji koko belu dem dem cing ciripit gula batu kejepit cibalang kaji koko gelu dem dem cing ciripit gula batu kejepit cibalang kaji koko belu dem dem cing ciripit gula batu kejepit cibalang kaji koko belu dem dem misroh ta wis munggah e nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Neng. Madurono. Neng ya, Kang. Nggih. Tak suwun terus sing gawe jagat. Tak tendang bokomu saka kene. Aja pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Yo, ngati-ati yo. Ha oh, wis. Yeah.
ambrekanggeng hawito dedenceng dencengan Mastu nomo sidam karing bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra berkencang waru doyong pak pong bu bolong kali cedi sopor singgawi pun apa di kakang rumaus bingung rausing manaipun ingkang rayipun manik moyo ingkang sekawit kamuntenan kayangan katingal ayom ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat Kakang Narado menika saking dayanipun menapa? Nuwun pamunten, Dik. Menika mujudaken satunggiling pandangan menapa panodi tumapipun ngara kang sithik padaludal sebab paduka menika dewaning para dewa, nalindraning para jawata. Mesthi kemawon mboten badhe kekilapan dhateng mubamusiin titah. Nanging sebab menapa dene paduka dadak dangu dhateng ngara kang sithik pangudaludal? Adi Pramesti. Kakang Narado, punapi? Ngibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narado ingkang kedah batang cangkriman. Mboten wonten jamak limrahipun ngatasipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narado. Mboten purun nanyang krim nanging kula ingkang ambatang cangkriman. Menika namanipun mboten nilok Kakang. Alah. Ah nggih. Menawi kula mekaten kula namung badhe menjatung sang paduka di Pramesti Bathara Guru. Sejatosipun kayangan menika mboten wonten lemah sangar kayu aeng pandhita Malik Tingal menawa dene wujuding satriya ingkang seleh kasatriyanipun tuwin Ambrahmana menika babar pisan mboten. Namung mugi antatesna ing kawuningal. Bile jagat geger menika dipun sababaken namung tingkah lampahipun titah pujangkara ingkang mboten gadhahi derajat tuwin mboten badhai kaluhuran wonten ing ngarsa paduka di Pramesti Bathara Guru. Namung titah menika kawula alit. Nanging nadyan kawula alit kawasa akarya gara-garan ing kayiwangan. Lan mugi dados ing kawuningal. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke mboten limpat, mboten pinter anggenipun nangungkap dhateng lampaning jagat. Tartemtu badhe ngembet utawi dabe malembar wonten ing kayiwangan Suralaya mriki lho Di, menika ingkang dados kuwatos sing manahipun ing raka Sidi Pangudal-udal Adi Pramesti Bathara Guru berikat lampahing rata tanpa antara prateng sukune ngarga ram kang tumingal ram kang tumingal ndendeng saengga praja dereng ngantos parbesa mimbalasana kasaro ingkang wantun minggah wonten ing Bali Martiyo Kunda Manik nenggat majanipun Lurah Semar Lurah Bagong nyerpepeh pindha soto meterang arek karya kagat kang samya mulat kang nyar wangsit pindha kumbang angat caping tawang susuh angin ngendi nggone apa ta wis ora lidhok ujaring wong daplok inggih menika dititah ing kula ngaturaken damel gara-gara wonten ing jagat Bagong Kakang. Nggih. Mboten nginten babar pisan teko Bagong karya gara-gara ning kayiwangan.
Ing mekaten tumrap timbal ana menapa wigatosipun Bagong sowan monggo tanpa timbalan. Ponokawan Bagong padha rarjo sak prapta kita ponokawan. Wong ilaheng. Hus. Aga kita nganggo sebutan dewa iki piye? Karang kula mun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dhateng tata krama. Ah, lha ning ora kena titake ora kena nganggo wong ilaheng. Awi kena kebacut ya kulun. Ya ya teruske teruske. Awi kena mangastu manana masa sidam. Pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun ponokawan Bagong pukulun. Iya Bagong. Pukulun ana apa? Menawi pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika ngripun mados kaos wonten pundi pukulun? Gak tenan ta. Iki senengane apa-apa kok ditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Angge ta pukulun? Jepit niku nek tuku kaos menungsa lumrah, mongko tangane papat. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Hai, tenang. Bagong, wonten dhapa pukulun? Ulun mboyanate ngagem kaos. Mekaten pukulun? Iya. Oh, nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedhakep pukulun? Napa sampun mati rasa? Bagong wonten dawuh. Ulun ki sanghyang jagat Girinata, Sang Manikmaya. Ulun ki kami tuwaning kayiwangan. Kula sampun pirsa pukulun. Pukulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika ngedhep teko wonten mriki. Tak tutuk gendhilmu lho nggih. Iki dewa e. Pukulun sinten sampean? Ulun Bathara Narada. Wah, sing sok berkencang, berkencang, waru, waru, dayang dayang, ini pinggir kali ngerti nih kok? Iya, ini radian ini gak malah tekan tindi. Weh lah, aku nengkini ketemu dewa-dewa ini ngonton pinggir penjenengan? Ulun Bathara Indra. Weh lah bintang televisi. Bintang televisi ini sama udah Indra Dono Kasino Indra. Iso ora ana sing kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo iso ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh pukulan? Pukulun. Pukulun. Apa wigatine dene kita sowan ning Abiyantara Ulun? Pukulun. Pukulun menika satunggiling jawata ingkang boten ngertos rasa belas kasihan. Apa meneh iki? Apa meneh iki? Bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena ngopo kita matur kaya mengkono? Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Wi lembu andine titianing Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae pukulun. Mungkin kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bae nek bocah ndugal kewarisan. Nggih pukulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti. Konjo wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat dunia Jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal pun. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestulun tampanana. Kula pundi nggo jemat paripe. Mugi anadosna ing kau anu. Napa katentremaning manah kula pukulun? Iya Bagong. Dene dukap ing ngangka loro. Pukulun panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah mosi ing titah. Pukulun. Berarti sampean sok ngertos nek kula dongkal e bojo kula. Buya Bagong. Nun Mboya. Mbois kok mboya. Mboya iki ora. Wah, wow, ya ora ngerti kok. Tak kira nek mbois. Ing ngangkat 3 sejatosipun manah kula menika menangis pukul. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiang sepuh kula. Eh, hey, Bagong, eh hey, apa? Gus basa wonten dawuh.
Kita ki piye kok dadak nangis ati kita? Wong ditutup pengen kita kuwi anake Semar. Bohong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar. Dudu. Semar ki meng bapak angkat. Angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip nang alam Padang, mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungso kok mlethek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten dluk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak. Kalih simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Mbah Kulun? Bagong dalem. Ulun critani. Waduh suwe iki, Buya. Ulun tak crito kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti Buya di anak-anakake. Sebab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Ombak. Gombak, ombak dengkulmu kuwi ra. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Garing. Nanging gandeng kabeh mau pinesti kita tumuli dadi nom sing dituwake Garing karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya mung dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar atene. Ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngaya rawa. Ampun ngaya ora. Ampun gawe cerita-cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirah. Niki kula munggah teng kayangan, wigatine nyuwun priksa kali sinuwun pukulan Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong nek ming wangsulane Bagong, kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut ning suwijining wong wadon. Emakku padhake cah cilik. Emakku kudu ana. Ora mungkin bapakku ora ana. Bagong kita kuwi aja ngeyeli wong mulun maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae bare tak jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Mulun Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana genduran meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Kulun. Iya. Kula nyuwun mriksa, Bu Kulun. Bu Kulun kedah paningi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane? Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Nameng cerita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek nang diawon sing diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita mah kita arep apa? Tantri maneh Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Bu kula ora iso ndudukke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira kanca warung sinau. Rada petuk, rada petuk, rada petuk. Heh, kira malah kurang ajar ta kowe. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ra we. Kowe ra mlayu ditenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe, tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora.
sapi naik dhewe. Kae mulung ana. Bener ora jam sampean ngerti ra bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Padha wae. Plocot weteng. Wis. Sapi naik dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan. Ora ngerti bapakku. Ngapa begogok nang kene? Hah? Pak ulang-ulang modar tenan aku. Wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Guring ngangka catur Bathara Indra. Ing bakal bondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke ning lemari es. Dewa. Gleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah e karo aku. Bathara Guru tak getak langsung mlayu saka Sela Kanda Waru Binangun. Bathara Antarada ndelik Indra numpak mobil jeep. Langsung lunga. Apamu kapan? Gak kayangan sepi banget iki. Piye iki? Ora ana wong ping. Tak mlebu ning karang kawidodarene apa ya? Kesempatan iki. Kayane iki mesti widodari widodari lagi adus. Arep menek uwit jambu diponirmala ngenguk widodari. Jare widodari iki ayu-ayu. Ning aja ah engko ndamara ora ketemu karo bapak aku makokean dosa. Ndung goleki bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari-widodari. Taoyake Bathara Guru. Kowe iku nek ora tak takon sapa menang paling dhuwur ya meng Bathara Guru kok. Lho guru. Iki murid tes mlumpo. Kowe arep mulang ora? Malah mlayu-mlayu. Hei. Omar Bakri. Jangan wis, nek ora ngono, Bathara Guru. Ayo aku ki takon tenan ora sampe ngawut dhewe. Koko Prabu, wonten timbalan Yayi. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi tadah Wadono. Dene sawetawis paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta nanging dereng nampi dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta. Ih, mboten dados menapa Yayi mbok menawi wonten bab ingkang kapenggalih dening paduka Yayi Prabu saengga jengandika supe anggen paduka sampun kepareng lenggah dampar negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Kresna kakangku aku ngaturake basaku. Iya Dimas Werku durung tatumpa. Pangestunipun Kakang Tampanana, Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Arjuna tatumpa. Pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti nggih, Den. Iya Kakang Semar tatumpa. Pangestuku Tampanana Kakang. Kula tampi ndadosaken jimat. Ora kaya adat sabening Kakang Nayantaka. Katon cawus guwayamu rengu pasulyaning Kakang Semar. Ana wigati apa Kakang Nayantaka? Kula nyuwun pangapunten. Estunipun badhe wonten atur ing kula unjukaken kersa paduka Sang Nata. Kakang Semar darpi atur apa? Mugi ndadosna ing kawuningan. Mbok menawi menika sanes bab ingkang wigati tumraping pundhen kula Pandhawa. Nanging wigati tumraping Semar. Lire kepiye dene Kakang Nayantaka paring dawuh ing mengkono? Den. Anak kula Bagong nilar griyanipun
Mongko niki wau mboten tumut gara-gara. Namung anak kula Petruk kalih Gareng. Kula wis takon sanak kadang tangga tepalih ewadene jarine mboten wonten ingkang ngerti wonten pundi papan dunungipun anak kula Bagong. Nggih namung aturuni ngoke mawon mbok menawi sakwanci-wanci anak kula dipun kersakaken utawi badhe dipun dawuhi menapa kemawon. Sak menika nembe mboten wonten tekesipun mboten derek sowan wonten negari Ngamarta Ndara. Miat nanging kalanggiwan aklar pandan moncar ong tinonir kekonang sumsara titahan padhang kasoran pacaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga ing dereng ngantos parepa sami balwacana kasaru rawing sang Hyang Pikulun Bathara Guru ingkang tumiyup saking dirgantara karya kagiyat sangganing para Pandhawa lang-lang ing dia mangu-mangu-mangungkong kanduan kuning lekas lu kita linuting ngitung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ing kukulun kulung ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya punta dewa luntomba kulung ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya kresna luntomba guru hakeku aku ngaturke sembah warku doro luntomba Bukulun lu ngaturaken sembah. Iya Arjuna Luntomba. Guru kowe do slamet to. Pangestunipun Kakang Ismaya wilujeng. Wonten menapa Bukulun dene sumengko tindak paduka ewang adi Bukulun. Menawi kepareng kawedhar dhateng ing wayahipun Puntadewa kepareng kula cemadung dawuh. Puntadewa. Yektine prapta ulunana ing negara Ngamarta sayekti mung bakal paring pangandikan kelawan para Pandhawa. Utamane kelawan panjenenganipun Kakang Ismaya. Lah kok kaya wigati banget ngopo guru? Mugia dadosna ing kawuningan. Menapa Kakang Semar mboten rumaos kecalan dhateng ingkang putra? Iki mau aku lagi wae matur nek Bagong pancen lunga saka bale wismane lunga saka omahe. Mugia dadosna ing kawuningan Kakang Semar. Kakang Badranaya Kakang Ismaya. Bagong sak mangke dados parang muka wonten ing kayiwangan. Piyambakipun amutah dhateng ingkang abdi utawi ingkang rayipun Bathara Guru. Nyuwun priksa dhateng tiyang sepuhipun. Monggo nyatanipun sampun kula paringi priksa. Ewadene Bagong mboten pitados. Malah sak mangke muta-muta dhateng kula ngoyak-oyak dhateng kula Kakang Semar. Pancen menungsa ra tatanan. Gawe wirang. Puntadewa wonten timbalan ing ngadhau mengkono mungguh kang dadi pangandika ulun kelawan sira kulub mboten ngene mungulun ana mriyen lah kok teko Bagong malah samangke dados geger wonten ing kayiwangan ngantos paduka ewang adi pukulun kepelajar saking kayiwangan Kresna ulun jaluk tulung
endakno kamur kaning Bagong aja gawe isi ning kayuwangan. Mongso borong-borong kita mau bawaso kelawan ponokawan Bagong. Nongis takkan dah. Kulon nyuwun pamit bukulun. Kepala kau lenggah. Langrumin wonten negari Ngamarta. Iya. Noryono ulun kang bakal lenggah sawetara ning negari Ngamarta Kresna. Kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung usai jaga dewa batur ya jagat mangestungkur lah wis tak bedhek to pukulan Bathara Guru mesti medune ning Ngamarta ha wis baul iki nang nganti ketemu karo pepundhen-pepundhenku Pandhawa mesti aku didukani mergo aku wis wani gawe geger kayangan Suralaya. Wis kalah cacak menang cacak. Ngibarate kaya nyemplung kali wis tekan tengah mengkari golek watu tumuli ndodok. Ya, maju terus. Mundur ya terus. Sapa sing kira-kira meparangi karepku nggonku takon karo Iwang Pikulan maneh maya. Ora mawas pepundhen ora mawas sapa-sapa. Rawe-rawe rantas marang-marang bakal putus. Bungkankan sing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Bagong dalem bojo kaya ngono patrapmu kowe iki wis tuwa Bagong anggap wis tuwa semene bocah nang ngentek-entekke kempongan mulo kowe manut to karo aku pripun apa sing digentikake Wang Pikulan Manikmaya mau sanyata bener Bagong aja nganti gawe wiranging pepundhen Pandhawa pakarti ning kaya mengkono mau. Bakal ngorek-orek marang bendaramu. Ngorek-orek pasuryaning Pandhawa. Pandhawa melu isin kelawan tingkah polahmu Bagong. Terus ayo kowe nyuwun ngapura karo Wang Pikulan Manikmaya. Kepiye? Kula urung ketemu karo babe. Babe sapa, Bapak? Sing mijekke kula. Mula kula gugah ning kayangan niku ben kula ngerti sapa to jane sudarmane Bagong. Yen ngono apa kowe wis ora nggugu karo omongane Janaka? Mboten perkara kula ora nggugu, sampean ampun tumut-tumut perkara niki to, Den. Nek sampean melu-melu perkara niki mengke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Napa sampean ora isin diwaneni karo Bagong? Bagong. Yen pancen wis ora kena tak kandhani. Beda apa aku duwe batur kaya kowe. Aku mentolo karo kowe. Wes mati dreng. Aku kowe. Pemainnya bal-balan main bal-balan dasmu apa-apa ditendang apa-apa ditendang kena kandani ora kowe kena kandani ora kula gelem dikandani nek waton Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati nek ora ana sing ngandake kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke ora nyawang Pandhawa ora nyawang sapa-sapa tamu kabeh. Wah. Wow.
Sate. Wis mandek barang kok isih begijikan Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe-kowe iki eling. Kula ora ndeng lali kok. Lho, nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Nek sebabe apa kowe ndek tingkah laku sing kaya ngono? Wong iki nek kekarepane ora kasembadan tingkah lakune sak karepe dhewe. Lho, ora kudara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae. Kula perangnya ngawur sak karepku nendangi sak penake dhewe tak dilati pupune sapa werku dara gila merinding kabeh wae Janaka kok candak tangane jempole ya cokot us perangmu ngawur ya men sing penting menang lah saiki enenge aku apa karo mungsuhku welo Kresna sinayeng manggelung mintunaken Minton akan tewe kramaniro Orang guyu Aku orang guyu Gak sopas yang orang guyu baru kelakuamu kaya ngono wilo Kau ini nganggo training orang krosong gak nelakang suwek bareng Mula kau tangguh Melayu kok suaranya duk Ben Harus suwek kabeh mbok Ben Orang negara seringan itu nganti orang ketemu karo bapakku wani kan aku sintawar deni apamu wani tenan mati dari aku ya mesti ngono Kresna ini perang mesti ngono wani kan aku wani tenan mati dari aku lunga cah jirih aslinya jirih Kena aku ora tetep maju terus golek Bathara Guru ora entuk keterangan sing gumathok. Sapa sing arep peparangi karepe Bagong? Ketemu dukuwe. Kowe ngopo? Mir. Aku tak takon karo kowe, Mir. Ora duwe anakmu to? Anakku ragil. Bohong. Kamu tukang bohong. Ngapusi kowe. Kowe wong tuwa ning lambene elek kok. Ngapusi aku duwe anakmu. Petruk gareng kae ya duwe anakmu, kae anak angkat. Aku ya anak angkat. Lah, terus kowe ngopo kok ngamuk nang kayangan? Goleki bapak. Bapakku sing sak tenane. Bapakmu ki asline tukang becak. Ditinggal ning kidul stasiun Tugu. Terus tak temu. Wak tapok ngiwo nengen lho, Mir. Wong tuwa ora tatanan kowe. Hah? Pokoknya aku kudu golehi bapakku. Nah, ora ketemu karo bapakku, Bathara Guru ora wangun dadi nalendraning para dewa. Kowe wani karo aku? Senta wedani apamu? Ben ke sumo iki, Bapak. Lemu mungsuh, lemu iki. Sepatani modar. Sepatani ngrekoso uripmu. Ora usah terus sepatani aku ket biar wis ngrekoso uripe. Aku wis ketula-tula. Ayo, tak duduke apa ora? Ora tak duduke tak amuk tenan. Asli aku ora goro. Ora duduke titen ana. Aku sing ora nrimake. Gong, kowe iki kowe bocah kok arep wani karo wae ora iso. Wong ae luweh. Mati jenenge aku kowe. Ben. Thank you.
kaya ora sebaene. Kaya wis lali Purwadusina pancen yo niate tenan. Gone kepengin ngerti karo wong tuane, ha. Ya wis, ha. Iki nek ora tak aturke wong pikulun padha wenang ora rampung. Wedi karo aku kok ngejak cah cilik. Kulun kula iki nyuwunaken pangapunten. Lha ning apa kowe? Engko setengah 6 matangi adus terus nata jadwal sekolah. Kayane kok kelitian. Bagong. Bagong. Malah neranyak. Lek apa piye? Apa siwa? Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Bukulun Sang Hyang Wenang. Hah? Bukulun Sang Hyang Wenang. Aduh, Bukulun, kula nyuwun pangapunten Bukulun. Pukulun Bagong, sirahmu kok tengplengi. Borok Pukulun. Oh, dilapke cangkem Pukulun. Iya. Apa to kang dadi kegayuanmu ponokawan? Kula kepengen ngerti wong tua kula Pukulun. Bathara Guru Manikmaya wis sak jarwa kelawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Mila kula kepengin sanget estunipun pinanggih kalian Paduka Pukulun. Supados Pukulun paring palidamer dhateng kula Pukulun. Bapak kula sejatinipun sinten Pukulun? Bapak angkat kita kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene, ulun critani. Pripun Pukulun? Sawijining dina ora mundur nggon kita tenguk. Nggih, Bu Kulun. Abab kita ambune ora. Wong mambu kok malah disubal-ubal. Nalika Semar mudhun ana ing jagat, Semar durung darbi ruwang. Tumuli Semar sowan maneh marang Kayiwangen. Nalika semana pancen ingkang nampa dudu kok Manikmaya, nanging wong atuaning Semar ya kuwi eyang kita. Eyang kula? Iya. Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Bathara Tunggal, Bu Kulun. Iya. Nalika semana Semar ingkang wis dadi jalma wantah, mula ora aneh yen to jalma mau kedunungan ayang-ayang, tegese lelayangan. Layang kangen dudu. Nelayangan menungso, nelayangan mau tu mulai disebut dinding Sang Hyang Tunggal, wujute menungso, ingkang gombak, gombak kuwi darbi rambut, nanging ora tinoto, nanging gandeng, kita kuwi wonge gecul kumarucul, demen bebagongan, mula tu mulai diparingi tenger Bagong. Lan kita ngerti sejatine kita kuwi tuwa dhewe tinimbangane Garing lan Petruk. Nanging Semar ingkang gawe supaya Petruk bar lan Garing mau dadi kadang kita tuwa kita tinemu ragil. Berarti napa? Berarti kuwi apa? Ateges napa sing dikendhake Wang Pikulun Bathara Guru menika kepara nyata Pukulun? Iya nyata, Bagong. Aduh. Wah, wis kula kebacut ngamuk teng kahyangan Pukulun. Mula ora aneh lamun kita iso ngasurake para dewa, nanging aja pisan-pisan kita ngraman ana ing Kayiwangen. Jalanan kita kuwi kesawapan daya kekuataning Ismaya, merga kita dumati saka ayang-ayangan ing Ismaya.
mula kekuatan kita kuwi sak traju sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke, Mar. Macem-macem karo aku ak tinju. Gedhe ndase. Dikandani nek digdaya kaya aku. Mekanten Pukulun, iya, Semar, dalem Manikmaya timbalana tindak mrene. Sartani kabeh para Pandhawa nggih ngestaken dawuh Pukulun. Ceblenge nang. Sapa to? Ceblenge nang kene apa? Kula kok lunga saka omah. Pulun? Iya, piye? Kula nyuwun gungan pareng, Pulun. Pulun parengake Bagong. Kula nyuwun pejaipun Petro kali gareng, Pulun. Kuwi ngopo, Gong? Ora ana wong salah kok. Wong nek aku cebleng kok. Kuwi ki nek ngerti critane Pulun Sang Hyang Bathara Wenang, kowe mesti karo aku gila. Aku kedadian suka ayang-ayangane Bapak Semar. Mula kekuatanku sak traju sak bobot karo Bapak Semar. Muni ana. Hah? Sedake. Kah utangmu. Wis. Hah? Wis. Kapokmu kapan? Kita wis marem. Sampun Pukulun, sampun marem sanget Pukulun. Yo, yen wis marem nyuwun pangapura kalawan Manikmaya. Pukulun Manikmaya, Bagong ana apa? Kula nyuwun pangapunten nggih Pukulun. Yo Bagong ora dadi ngopo. Kita ngamuk ana ing kayiwangan nyuwun paring pangapura. Matur sembah, kula metrek jambu dipunirmana kalih Pukulun. Bakal kita gunake apa? Ajeng kula tandur teng omah. Supaya iso dadi srana daharaning Bagong menika jambu dipunirmala. Kali jambu kluthuk Pukulun. Iya Bagong sak karep kita. Wis kanthi kaya mengkono ulun kundur makayangan. Bagong aja gawe geger meneh kita wis marem. Sampun Pukulun, yen kita durung marem ulun medhun meneh. Kita ulun paringi pidana. Mboten Pukulun, sampun cekap semanten kemawon Pukulun. Mboten ajeng macem-macem Pukulun. Lha pun kapok temenanan Pukulun. Iya, ulun kundur makayangan bareng lawan Manikmaya. Ayo Bathara Guru, monggo Pukulun kula dherekaken. Iki dong apa ya? Wong edan kowe iki ngopo to Bagong? Lah kok dadi angkartimu kaya ngono kuwi ngopo? Weh, angkarang ya sing jeneng wong gugat. Lah nek meng kepengin ngerti bapak kula saka jebul asline bapak kula ya niki. Iya. Mung dumadi saka ayang-ayang. Iya. Pun trimo kula. Wis ora masalah. Nganti wit sore gawe geger kok entek-entekane ming. Didongke ngono kok wis. Lah mau ora wis dinaeni ngerti karo Bathara Guru kok isih ora trima. Eh, karang sing kula ajam niku Pukulun Sang Hyang Bathara. Tenang. Meneng kok tenang. Oh, tenang-tenang lemu banget kok ora. Kok babi glumbung kaya ngono. Iya. Eh. Mugi-mugi sedaya kali sing sambikala. Kula sampun ngestokaken dawuh. Bagong pun padhang pikire mugi-mugi sesuk ora gawe masalah meleh. Nggih, Pukulun, Pukulun durung njot. Nggih, Bapak Semar ngestokaken dawuh. Nering sambikala. Iya. Kali nyuwun pangestu nggih, Pak. Piye? Kula wis ajeng purna. Heeh.
sesuk kula ajeng nyalon melih. Tak sebdake dadi kowe isih dadi kepercayaning para kawula, Bagong.